sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit nang kantongan, waya apa swatengku krasa kroncongan. Wah iki mesti rezeki teko, macedok, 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 ban pecah maneh. Esok-esok rezekine tambah lumpuh, owe tambah lumpuh, owe tambah lumpuh, owe tambah lumpuh, owe tambah lumpuh. Thank you semuanya. Mandiri Audio. Matur suwun. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, waya apes watengku krasa kroncongan. Rap ya. Macedok, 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 dak ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Ban